Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare kanca-kanca? Mugi-mugi pinaringan sehat. Kanca-kanca, di materi iki yaiku gawe ukara. Kira-kira ana sing iso gawe ukara apa ora ya? Utawa kira-kira ana sing takon, piye ya carane gawe ukara? Nah, ana ing materi iki Ustadzah bahas gawe ukara. Ustadzah nganggo bahasa Indonesia lan bahasa Jawa supaya kanca-kanca bisa luwih paham lan bisa mengerti. Sebagai contoh menggunakan kata pangajap. Pangajap berarti harapan. Pangajap tegese harapan. Maka yang kita bikin menjadi ukara adalah pangajap. Yang kita bikin kalimat adalah pangajap dan bukan harapannya. Nah, contohnya kayak gini. Aku mempunyai harapan bisa sekolah yang tinggi. Aku duwe pangajap aku bisa sekolah kang dhuwur. Ibu kagungan pangajap aku bisa sekolah kang dhuwur. Ibu mempunyai harapan aku bisa sekolah yang tinggi. Nah, saumpama ana perintah gawe ukara, kanca-kanca pasti bisa. Matur nuwun sampun nggateki Ustadzah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.